wabarakatuh. Iki arep golek nganu, golek godhong telo teman-teman. Nek mbaon godhong telo iki godhong pohong arep tak oseng karo godhong pepaya. Yo lanjut nanti yo. Iki ora tanduran, iki tuku. Piye ten ngono kadang-kadang Sunten. Suntenan. Wis bar dijebol ora tanduran. Nek tanduran seneni wong iki ya. Ngerai. Yo ngene iki lho guys wong desa iki sembarang karep metik terus jalan. Tapi risak. Kolonjono tok. Iya, kolonjono gatel iki ngene. Oh, gatel kolonjono cek kedue dikalahne. Tapi aku gatelan. Mergo nek kolonjono iki kan resik jane. Tapi berwindil kan dirai wong ini lho wong desa iki golek ngene iki suket-suketan suket-suketan dipangan mulakno wonge awet seger don nandur apa enggak gagal minggir anak motor. Anakmu ya kerja ngendi to, Di? Anakmu. Anakku kerjane ngambil triplek. Oh. Karo sapa? Karo sapa? Dewe. Jaki Jare kerja kono. Heeh, jare. Engko mak kapane Mbak ya? Yo sang karo gedung atas. Gedung atas sih gedung pepaya. Ning desa ngene iki lho. Apa-apa disegret dipangan enak yo. Heeh. Ning kota ngene iki ora ndadak tuku. Tapi duwe dhuwit. Ning desa nggo tuku liyane. Tak sebruti mergo iku duk tanduran nek ditukulan. Tanduran ya ora oleh harus nduwe. Bukan malah apik. Engko suwi-suwi nyolong anu, Tak nyolong jagung. nyolong jagung. Ora apa-apa tak nyolong. Mblasak teko kono. Nyolong didol. Sing akeh kok kene. Iki digodhog. Aku lek godhog ning luweng ora ning kompor. Kompor masakku nek kendap, kendi pra iso ijo. Luweng iso ijo. Golek jagung loro Mbak di bakwan. Nyolong ya. Nembung kok tak telpone. Nembung wonge renek nyolong. Pak Nardi njaluk jagunge loro di bakwan ya. Kono ora duwe mak tembung. Duwe bogen nyolong empet dojer bogen. Ya kene ngetan lho. Ngidul akeh iki. Blasak. Terus nek aku kira kena. Roti koyo ngene. Kolonjono lho. Ini roti.
Iya aku. Coba. Dilek anak ulo. Kok radingan wae ya iki. Buang maune ya. Heeh. Temen ku arep ora? Enggak. Apa? Enggak semateng ae. Oh iya. Tapi aku lek masak ora pedes kok. Engko nyambel. Gawe ku lombok abang, lombok gede ngono kae. Ben ora pedes kok. Kayak mau lho ya tak masak ora pedes. Terong. Iki teman-teman wis ora samene godhonge telo kalek golekne godhong pepaya. Wis nanti ketemu selanjutnya dimasak. Paklek kae ngrabuk jagung apa to? Jagung. Apa jagung? Alah teng klending. Domongi ora ngijeni kok. Kabeh. Aku remet aku jangan duit kentek nandur. Lombokmu ya ora panen nak ya. Enggak, entak iki ya ora panen ya arang kadus. Ya, enggak panen. Iki arep godhog sik, godhonge telo digodhog nang luweng. Ini. Aku nek tak godhog nang kompor kok ora iso ijo. Tak godhog nang luweng ndi tutupe, Tin? Tutupe ndi, Tin? Tutupe. Piro iki? Iki Ora gede. oh buduk. Ora gede kok. Oh, kula. Godhog nang luweng kene cetek dhisik. Iki lek kowe. Dhisik. Ora tak godhog nang kompor, engko lek museng nek kompor. Ngirit gas iki, guys. Ngirit gas kawan-kawanku ben ora boros golek gas angel kok Yutin. Heeh. Jangan. Kene tuku gas angel sampai puter-puter teko ndi-ndi. Jarang entuk. Dek geni ngangge iki ngene iki lho kawan. Selamat ngene wong desa is sak akal-akale gaya akal-akalan dhewe. Iki lek mlethiki luwara iki. Iso kicat-kicat iki lek mlethiki. Aku lek gawe ngono kuwi nganu, takekne ndhuwure kayu. Lek awakmu malah ning ngisore kayu. Ono ndhuwure. Ya lek aku kok Ini ngopreng sik. nek ndi tak cobane. Ngopreng kono. Ndi? Ngopreng kayu, mau kayu. Ngopreng sik. Murah cetik kuwi, biasane jewer luwih jero kan biasane. Kuwi cetik. Cah cilik biasa cah paling awake dhewe biyen ya nek domong ya. Heeh. Nakar nek domong. Cah cilik padha wae koceh. Ces. Lanjaran iki tak remusai gelau. Oh iya aku njupuk agar-agar lali. Panganan.
Kuwi sampai sawi rene Mak. Omah. Tak kulkas. Kuwi wajik mbuyan kalau tin. Apa? Wajik ning tak kulkas sak buntel pas anu iki. Plastik iki. Wajik mbiyen ya renek sing mangan. Kok tak ada ini. Sopo sih? Bisa tampan. Ini. Iki arep godhong telo karo kates sorampan genine. Ini mendap mendip. Tak godhong ning luweng ki ngopo? Ngirit gas. Gas angel. Gas angel megoke sawi lek godhog iki. Engko lek ngoseng nang anu. Pisan cetek geni ya nek geni ae bisa. Eh? Pisan nek cetek geni ya nek geni bisa. Apa cetek? Yakin. Gak lah ngoseng nang kene sumuk, ngoseng ning kompor, godhog ngono. Genine mendap mendip. Yo. Nek banyu ya. Ya enak. Bujune urung. Kono lho. Kan kuwi. Nek banyu kuwi. Ono. Apa? Nanti. Nek demene aku Man kondi. Masih yo wala. Telo. Apa itu? mbah godhong telo. Wis ana nang bulan kono le. Apa telo? Mama Cio. Gimana? Apa kan mama? Tak kira nek kelen nang kali enggak oleh. Tak kira nang kali. Iki dentelo iki sing masuk golek. Mau langsung tak godhog nek luweng. Ijo. Es ijo. Dek tak kene wis sik. Karo sogok. Dentelo ana sogoke. Yo, wong kuar semplah lho. Iya. Nggih ngono godhoke banyak kok Tin. Kayak uyah ngene kawan ben iso ijo ruyu-ruyu. Nek ra dikek uyah ra iso ijo ruyu-ruyu. Wis ngene terus ditutup, engko wis ijo. Wis ijo kan suweger. Wis ijo lho. Anune kesusu mau pateni kok bulek. Berarti ya nek ngentas nyolot-nyolot lho kepatene. Diblek kemutuk mergawe nang luweng. Luweng ya wis ngene iki. Nang desa iki. Ah, Bu yang ngasih merem-merem. Gila kok Susu merem melek. merem lek. Sampai merem melek ngentas. Daun singkong. Singkong. Wong penggane mek oseng-oseng mergo nyapa? Kambil larang kawan. Mau
males aku santen-santen. Ku panggil larang di sini ki usang-usang ini ki. Biar ya tadi. Tenan bendina mangan usang-usang yang gundut yo an. Labari. Sik kita irisane. Ini lah sing kuwi. Irisane godhong telo. Karo godhong pepaya iki. Aku enggak tak utuhne kawan mergoke anu. Mangan angel. Mak ngene iki tak irisi. Ora tak utuh-utuh ngono kae. Endul. Tapi emang dia buka anak. Dan dino mek mangan oseng-oseng arene. Ora nek judul liyane. Mergo kan klopo larang males aku. Ya aku ya demen oseng-oseng kuah-kuahane ya ora pakai hobi lho Tin. Ya iya. Semua iki ndi no? Banyu sithik, lan oseng-oseng iki wae banyu sithik. Sakmu iki anku sing mangan sapa iki kok. Dino kok oseng-oseng. Apa waleh ya? Enak apa kok kene bumbune enak enggak waleh, Mbak. Gek lek apa iki? Ambil larang ira umum. Bisa emang ini sih awe tempe indang omboke ketok wabang ring-ring. Ya kawan koyo ngene iki lho. Panganane wong desa. Dan sakno. Ayo melu mam yo. Kawan yo melu maem iki oseng-osengan pepaya, godhong kates karo godhong telo. Wong panganane mek oseng-oseng kon gedhe kon ndi. Apa iki nae gede. Mau mantul. Lah enak, Tin.